Ambune kok mercon. Bae mangan mercon. Mutiran nek beda sandokmu lho, Mbak. Aja mercon, njaluk kupat iki lho, Mbak. Iya, sih. Iki ngene gak nek ngletek-ngletek kutuk. Wonten-wonten. War kutuk enggak sido. Ini Pak Polisi. Tenang, Cok. Polisi. Yang nek nyawer giyur-giyur. Giyur-giyur ora, Mbak. Anu susu sapine, Mbak. Kuih. Niku pate. Kalau beras kuning, Bu. Alah diremet iku nesar. Penting lahirane kan yen disekseni wong akeh dikeki beras kuning minangka gandeng emas. Yen dikeki manjur ngomong kaya iki lho videone juga saiki berhubung Mas larang beras kuning dikeki duit malah kacil-kacil. Itu Mbak contoh. Aku pengen rumah. Nanti kalau ayah empat luar empat luar karo jelas tangan syarat gitu. Iki Jaya Tempo tadi. Tempo. Itu Tempo. Iki iso uler ngene lho, sing kaya uler ngene iku lho. Gak iso gawe, Pak. Yo. Mas. Aku arep gawe aku go sunat di mana kono. Enggak apa-apa Mbah iki nggo syarat. Pengen roh tok Mbah aku. Engko nek gak disekseni.
Pun boten napa-napa Mas mawon. Kiai tepo. Wis kiai. Niki mau boten napa? Kiai Mas iki tepo. Nanti klitik kok. Kritik Pit. Mas. Kritik Lah pokoknya kelunting ya. Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Sukses. Ini bapak bapak. Tentu. Sambutan bikin sesuatu catatan mata nih. Oke sama teman-teman kita dulu. Sama sekretar itu ada di tengah jam. Oh, balik ini kebagi loh. Oke. Sabun. Tepo. Wes seru kok di ngarep. Iya dah. Iki nah, balekne tek manuk iki dikertes. Ucul mboten jelas sunat niki mengke. Senes manuk, Mbah. Sampai disunat lebih disunat. Nih, Ini sama temen. Ini katakan ke Alvin aja. Saya tadi. ini apa wayang ganeng apa wayang Saat itu mawon Simpan orang ini, gua tengah jam. Tengah jam ini. dan enek giur-giur aku ora nggawa sawer isin kok. Nggih. Kula suwune niki nggih. Lah, Bapak Sono. yo anak. lah kok nang ngene-ngene isin nang joget. Iki mboke pae ngono. Kabeh sak bae niki. Sak bae carae dolanan mercon. Tenas mercon, Mbah. Lho Mbak, lah engko ngene isin. Tenas mercon. Ini giur-giur iki lho Mbak. Engko aku nglebokne Niki tes. Mbah niki dolanan pancing. Dolanan pancing. Pelan mriko. Menang terus. Nggih. Dengane Mbok iki lho. dengane menang. Oke. Nggih kone. Ala kok ya lah kok ora. Kok tak demekne kong. Ora mbok demek. Aja demek dhewe senani Mbah Putri. 10.000. Mbah yo pet. Engko tak nggo mancing lagi. Ternyata tengah cing nggih. Tengaceng tengaceng. Ngaceng. Bang Ibu. Mbah. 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 Wes, Kancane iki lho, Mbah. Pun monggo tengah cing. ya pun. Kurang sitok. Pak Putri. Iki lho membanya. Lah. Monggo tengah cing. Iki tinggal giur-giur. Ya, pun monggo. Kalau biar nyawer harusnya. Cangkem.